nyadong daun lingkuhan mati. Campo samyong dali leratatet wileteng hoto danyuangkung mangun niti benjang risang adimi celadinya ngadali wuwus terus surawi Gusti kula ingkang sinuwun Raja Tresna. Kula Patih Pancat Nyono nyadong dawuh. Yung semanten ugi kula kengabdipun togog nyadong dawuh sinuwun. Kula mbilung nyadong dawuh sinuwun. Paman Patih Pancat Nyono wonten dawuh. Togog karo kowe mbilung wonten dawuh. Nun wonten dawuh. Ing kene aku sowan Praja Ndrawati ingkang perlune nyun payomane Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna ingkang wigatine aku kepengin bakal nggayuh kanugrahan Waisena Pati. Sapa sing ora ngerti yen to Kanjeng Rama iki titising Sang Hyang Wisnu? Sapa sing ora ngerti? Mula ora ana alane aku sowan ana ing Praja Ndrawati kene nyuwun pengayomane Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna. Wah, menika sampun sae nggih. Prayogi sanget lajeng samakeh ingkang Rama saged cabiyantu napa boten? Inggih, waune boten. Nanging adreng saking panyuwun kula satemah kalenggan menika Kanjeng Rama saguh bantu marang Setija. Wah, syukur yen to kados ngaten. Kang, Napa? suwe ra sowan nang Ndrawati. Ha iya. Saiki dalan-dalane ya wis alus, wis dicor. Heeh. Diaspal. Kemajuane luar biasa. Ah iya. Kabeh mau yen to guyub rukun, Heeh. kuwi nggayuh apa iso sembodo sentosa. Ha iya kaya Ndrawati iki. Mongko lampu-lampu ya gumebyar. Ora ana nggon sing peteng.
kabeh padang Wancilatri. Bener. Nggonku kok isih ting. Ting ki apa? Ting ki ya sentir kae lho. Kuwi tak pasang sore esuk ilang. Nggonmu akeh duratmaka. Wah, wis. Saiki ki jan nggonku ki angel ditata. Nang kene wah jan luar biasa jimpitan po. Kena nggo gawe gerdu. Wah, ya syukur. Ndarawati pancen kena nggo patuladan tenan. Nyadong dawuh sinuwun. Kowe ngerti yen to Kanjeng Rama titise Wisnu? Wah nggih. Monggo ingkang Rama menika gayuh napa sing dibantu Kang Rama saged kasembadan. Mula kang saka iku aku nyuwun payomane Kanjeng Rama supaya mbantu aku, Gog. Oh nggih, monggo mawon. Ning nggih niku jenenge wahyu. Niku tata gelar tata lair menungsa sing golek wahyu ning batin iki wahyu sing golek menungsa sing sejatine lair tumusing batin meniku resik. Ngeten. Nek penggalihipun Sinuwun Trakasura niku resik insyaallah. Insyaallah ya apa? Tegese iki saka kersaning Gusti iso kasembadan. Ning nek duwe pamrih liya nah nun sewu jenenge ora resik nggone kepengin dadi senopati. Ora ngono. Heeh. Merga senopati kuwi uduraga lan nyawa lho, Kang. Ah iya. Ora mung bondo ning ya raga nyawa. Ah iya. Mula ya sing resik lair lan batine kepengin mulyake praja ngono. Ah iya. Kuwi mesti wahyu iso nitis. Iso, nek duwe perlu liya kuwi mbok menawa ora bakal kedunungan wahyu. Oh ngono. Heeh, mula wahyu senopati ki ya gampang angel digoleki. Oh iya. Coba tak matur bendaramu. Jajal daturi prisa. Nuwun sewu. Panjenengan niku jane nggenipun kepengin dadi senopati. Gayuh wayu senopati niku pamriye napa? Pamriye aku kepengin bisa luwih kuncara. Kowe piye, Lung? Hah? Nek kur kuncara nyilih rental rasah balekke kuncara. Kuncara koyo ngono kuncara. Lho terkenal kok ya. Nyilih wayang rasa disewa barang ki kuncara. Dadi dibledek wong mayeng-mayeng. Ya wis mangsa burung ngono wae. Aku ro kowe mung batur. Ngaturi-atur yen to ditampa dene ora mangsa bodho. Ora anak ngono wis mangsa bodho ngono wae. Lajeng kersanipun sinuwun kados pundi budhalken sangyan Wadyabala saking negara Trajutresna. Raca Bala kalingan Ketabidal ngestuaken dawuh. Oh
Woi. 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 Wah. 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 Ah. Woi. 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 Wah. Wah! Wah! Ah! Ah! Woi! Ah! Woi! Ah! Ah! Woi! Ah! Wah! Ah! Wus! Wah! Ah! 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 Wah! Salto era iso jan. Ana ya. Wah! Ah! Wah! Wah! Ah! Wah! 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 Ah! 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 Wah! Ah! Wah! Oi! Ah! Wush! Ah! Wah! Ah! Wah! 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 Ah! Hey! Oh! Ah! Wah! Ah! Wah! Ah! Oh! Ah! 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 Wah! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Hey! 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 Ah! Hey!
gayane anak lanang cukuki. Ompong ora apa-apa. Samar pamoring sukma sinukmaya nginaya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Paman Setyaki tut wuntat lampah kula nyuwun sewu Angger Antarja kepareng kula badhe wan pangandikan langkung ruwin dhateng Angger Antarja ngenai babagan Praja Ndrawati iki kados pundi wonten dawuh ing mriki kula badhe nyuwun prisa Angger Antarja dipun utus Kang Mas Werkudara gandeng samangke Angger Garkaca badhe nggayuh Wahyu Senopati kinarya sipat kabel genipun benjang dados senopati menika leres napa mboten wah estunipun nggih kados ngaten wonten dawuhipun Kanjeng Rama Werkudara kula ngaturi wa Prabu Bathara Kresna supados paring payoman dhateng Adi kula Gatotkaca lah kawene ngono. Sajakipun Koko Prabu Bathara Kresna menika badhe mangro tinggal. Tegesipun boten bela para Pandhawa nanging badhe bela neraka Kasura. Utawi punakan kula pun setijo. Wah. Mula mampang-mampang kaya gendhewa malang. Kakang Narakasura Kakang Sijo badhe mambengi kang dados panyuwun kula mila menika nggih monggo kula lenggah kanthi keca kula suwun ampun ngantos dados pasulayan damel dartaing Praja Ndrawati kula namung matur samangken to boten wonten dadahing perkawis kula boten badhe damel dardah nanging to dipun warai kula nggih manut Kakang Sijo menrang kaya gendhewa malang kaya andha badhe kula trajang nggih lenggah kula namung badhe damel tentrem yen to Setijo sak wadya balane ora kena kandhane jatosane dhewe Mandek.
Waduh. Malang kadak gembelo mestakane. Cilik dedeke cendhek nanging kenceng pawakane. Sapa kowe? Menawa takon karo aku Sentana Ndrawati. Senopati Ndrawati aku Setyaki. Kowe sapa? Wadyabala saka Suratala. Saka negara Traju Tresna. Aku Tumenggung Krendha Bau, Tumenggung Krendha Bau. Dasar nyoto. Arep ngopo? Sajak bakal gawe derdah negara Ndrawati. Arep goleki sing jenenge Antarja. Merga Antarja piturut saka dawuh pangandikane Gustiku Prabu Setija. Ing kene bakal dadi pepalang. Mula Antarja kudu mati. Gandeng kuwi nang bawah perintah negara Ndrawati kudu manut kelawan pranatan negara Ndrawati kena tak elekake apa ora. Lermo aja nganti gawe dardah sing gawe kapitunaning para warga Ndrawati. Boh raidhep sing tak ngestokake ya kuwi dawuh ingkang sinuwun Prabu Bama Narakasura. Yen to ora kena tak kandhani, ora kena tak gawe becik apa kelakon Setyaki mungsuh Wadyabala Traju Tresna. Yen to pancen kowe arep dadi pepalang, aku ora bakal mundur sajangkah, mur maju. Dedegmu cilik cendhek tak candak ganting sabet kepajur kuandamu bidi jebol sirahmu. Hati-hati. Wah, edan Leno. Angin damu. Tibantang najur wandamu maju. Wah. Wah. Mati dening aku ha. Wedar kowe ha. Wah. Wedar kowe. Wah.
Ah. Hati-hati. Mojar. Loh. Hai. Ah. Loh. Hai. Wah. Woi. Wos. Woi. Wah. Loh. Wah. Andak modar kowe. Loh. Hai. Wos. Ajur. Wah, gentileng kowe. Wah, wus. Wah, mamah kowe. Sama to. Wah. Wah. Waduh. Wah. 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 Ya. Waduh. Mati aku. Oh. Hei, jegal kowe. Us. Hei, an. Wah, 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 wah. Ayo. Loh, an. Wah, wah. Ayo. Oh. Keng napa? Kok krenggos. Oh, aku. Pripun? Mawi aku. Radong. Ambil harus aku apa lagi aku itu lah. Ngomong apa to iki, Lung? Kok tramul. Sajake barentuk kotrakan yuk tramul. Pripun kabare mati aku Lung. Tapi aku selaki apa iku alah Pak Iwah. Oh, apa? Kowe iki ngopo? Ora ngejak-ngejak ngono lho. Perang ora kajak-ajak. Pengen apa? Wah, oh, wuwuke apa? Kowe ngomong apa? Kae ngendika lambene lara, lambe rak basane tutuk. Ah iya Monggo tamul-tamul wabewu apa? Aku ya letakan wuwuke apa? Oh, apa? Mabuk. Kowe iki nek omongan ra genah. Akarang nyeragamke kok ya. Padha le tramul-tramul men dikira aku ya entuk bagian. Oh, mati aku nang rada jelas. Pripun? Untukku copot loro mbilung. Ah, dadi ompong sampean. Jan kaya anakku. Ngarep patra loro. Niku pongah. Pongah ya, Ompong tengah.
Setyaki pancen digdaya. Wah wis biyen kondang. Wong sampeyan iku ora tau maca berita. Ora tau maca TV ndelok koran. Walik maca koran delok TV ngono kok. Ora tau maca berita. Wah, pancen nyoto. Nyoto lung. Akeh mriki. Sarta nggo gawe bang-bangane. Tegese nyoto aturmu. Oh. Tak kira tolong tampanono. Wasar tanggo nyarutang kredit. Sampeyan nek boten manut kula rawurung malah tinju swarga tegesipun panjenengan mati. Aku mundi dawuh supaya ya iku nyekel Antarja. Ah, napa malih tanding Antarja. Agek karo Setyaki sampeyan kewalahan kok. Antarja niku putu dewa, dewane ngula. Sampeyan niku tanding Antarja malah boten numan papan, ajeng ten pundi-pundi pun enten ulane. Ajeng sare ten mriku pun enten ulane, ora ta ya. Ajeng adus Pak Pung ten kolah pun enten ulane. Oh tuh. Arep dahar ten piring niku pun enten ulane. Pun disiki mangan. Ajeng tindak pundi mawon pun enten ulane. Apa ngono? Engke. Wis betina metu kono. Rasa kaget Ngopo kowe? Malah jarikku udar. Pun manut napa boten? Aku durung nggunakake pusaka. Lan wadyabala durung tak jokke. Oh, nggih monggo mawon. Nyajeng soroh nyawa tanding kalih Antarja. Lingguh, togok lan kowe belu. Ojo ucat kudus. Wat. Apa? Tanda wot. Wus. Wah. Bodoh matian. Wah. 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 Loh. At. Loh. At. Wah. Loh. Loh. At. Hot. Wah. Angel. Oh. Wah, gembilo. Tiban godo ajur padamu. Undus. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Hus. Ah. Wah. Wah. Hus. Wah. Enjoy.
Lo pedang. Ada. Udus. Ayo pangga siaki. Aduh. Jaki, apa padha-padha nggawa gada sing praetna ati-ati. Ayo sabutimu. Iya. Awas ngati-ati. Wus. Wah. Iya. Ayo. Wat. At. Wah. Wat. Wes. Hut. Hut. Ah. Aja mung mletik. Gadaku. Tontonen. Kaya ngapa? Loh. Hut. Ah. Wah. Gadaku murup. Dadi geni ayo, apa gadamu isih iso murup? Bodo wis kapleh-kapleh kaya. Maju. Iya. Wes. Wah. Padha-padha maju sing ati-ati. Ayo to. Put. At. Ah. Wes. Wah. What? Ah. What? What? Ah. Alayung. Iya ngalah. Alayung. Iya ngalah. Mati aku. Aku ya mati. Piye lum? Kowe nang apa? Mati aku. Anyahku tahu. Aku ki mati tenan kowe. Aku ya mati tenan. Dhisik endi aku karo kowe mati? Dhisik kowe. Kowe luwih tuwa. Ah. Aku tuwa kae. Isih kiyeng kok. Tiban godo ku mau. Keson njaba ya bareng kok ya. Ha iya. Lara apa ora? Lara kok. Kowe lara akeh sing tilik, aku ora ana sing niliki e. Nek ngono le mati dhisik kowe. Sesuk kowe nusul ya. Wis.
Ora jane wong mati kok omong-omongan ki karepe piye? Padha-padha le lara ki mau tiban godo. Ora genah temenan. Rana sing wani tanding Setyaki apa meneh Antarja? Wadyabala buta dijokke. Ya men ajur sisan. Katriku mulung mangrempak ing madya makirira nanggono rananggono magawe yo gelar magawe yo gelar rawang latar satriya kok nyandang kaya nganggo sisik kencana sapa ngono takon karo aku Antarja kowe wadyabala saka Traju Trisna apa bamu arep ngopo wanter dawuh Gustiku Prabu Setija Bama Narakasura aku supaya madani kowe Antarja bisa madani Antarja sembahi dritran kokop getihmu
Endah-endah buta nyokot tanpa nganggo tata krama. Ayo maju kowe. Sing penting menang rasa dadak kenal Pak Krama bareng. Tata krama Pak Krama. Maju rimah-rimah galungmu sembur glodhok wandamu. Ayo maju. Arep Sauta Muri Seketira bakal mundur sak jangkah. Lundungi hajur kuandamu Antarja. Wah! Sambat Kaniaya kowe. Ana buta tak sungut tak sembur lakon kobong dadi geni. Bakaran apa niki nggih? Niku bakaran buta. Wah. Ngerti kula nggawa kecap. Nggih napa? Damel sate kaya sate winong. Sampeyan apake? Tak sembur kobong. Wah, mbok kula nyuwun niku kadigdayan nyembur niku. Aneh-aneh sampeyan. Niki paringipun Kanjeng Eyang kula. Nggih. Ngati-ati. Nggih, mangke enten kordanipun para wadyabala lan Kakang Nrakasura kula piyambak. Wah, iso ambles. Pripun? Mbok kula diwarahi ambles sing jero. Kula niku ambles mboten nate jero. Nginjang malih. Ayo sambat to. Lah rak tenan. Nggo tambul iki lho. Tambul apa? Iki lho butane iki lho nggo gawe dorongan. Nanti kaya mobil macet. La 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 la. Ngapa gumun ngono? Buta kobong dadi awu. guang kaleng ngono ndak medeni wong liwat. Tapane kono balik rono ae wis rapo. Patih Pancatnyana wonten dawuh sinuwun kabeh wadyabala kon mundur tak trajange Dewi Antarja lakon tanding Kakangmu Narakasura ora bakal suwe ndelok laring jagat. Maju.
Sumangkah sro sesumbar kumalodho kunta rakatuk umeping jalane di lumimbak penyu kumambang Antarja apa Kakang Bima Narakasura ing kene kowe gelem bali apa ora manut para Kakang ora sesuk ora gelem apa maneh saiki aku ora bakal bali yen ora nderekake Kanjeng Wandrawati apa arep ngopo wani arep Kakang wedene apamu Kakang Bima Narakasura kelakon tiban nganteping tangan ajur kuandamu sembur kelakon bosok kuandamu tanda wah Aduh. Mati dening aku. Pecah siramu. Bos. Babar pisan negara Ndrawati malah dadi ajang peperangan geger para kawula Nrakasura lumawan Antarja lha iki Setyaki malah do tututan karo Kakang Udawa nonton wong perang karepe kepiye kon gawe tentrem malah do nonton iki karepe Nyadong dawuh sinuwun. Kuwi dong apa nang ngono iki? Ndelok wong perang. Kae Kakang Udawa kalih nglinting. Dasare oleh dum-duman. Ndelok wong kempringet. Kono do iso nyambi. Setyaki karo Kakang Patih Udawa.
Kewajibane gawe tentrem lah kok malah do jagongan nyanding aku wak. Ngersake, "Mbuh." Malah tawa karo ratune. Setyaki, wonten dawuh. Gawe tentrem aja gawe tintrim. Ngestaken dawuh. Anggone padha pasulayan, anggone padha perangan dipisah. Ngestaken dawuh. Udawa maju. Udawa Nun. kowe dadi patih. Nggih. Pun dangu. Meh gajian iki. Kewajibane uga gawe tentrem pranata negara. Lah kok malah kepenak lingguh jegang gedangkrang sila tumpang. Kaya dalang. Dalang kerusuhan rupamu. Nyadong dawuh. Ewang-ewang ana misah Setyaki. Sendika. Kandel, kandel. Piye to iki? Malah bingung aku. Ngetokke garapan apa iki? Siap. Siap dengkulmu mlocot kuwi. Setyaki kowe ora luput mundur. Oh iya. Linggo mburi. Sendika. Kakang Udawa Nun. maju. Siap. Aman terkendali. Mbuh. Urung-urung wis lapor aman terkendali. Kowe mau tak dawuhi apa? Setyaki tak dawuhi supaya misah nggone padha Bandayuda wis mangkat. Kula nggih mangkat. Mangkatmu luput. Lepat kula wonten pundi? Lepat kula wonten pundi? Lho, kok menteleng? Kemen. Mumpung gak weng. Kowe kudune iso gawe tentrem ora gawe tintrim. Dawuhipun kados pundi? Setyaki wis budal. Misah nggone padha perang. Sing perang Antarja lumawan Boma Narakasura. kula dipun dawuhi pripun? Ewang-ewang ana anggone misah Setyaki. Nah, niki. Niki digenahke niki. Ewang-ewang ana misah Setyaki. Setyaki pun kula pisah. Ana luput. Pripun sampeyan iki? Oh, dadi iki mau luput. Angge luput banget. Ewang-ewang ana misah Setyaki. Lah niki Setyaki pun kula pisah kok luput. Nggih. Yen kula lepat nyuwun ngapunten Kakang Patih. Ayo padha-padha. Nyalu dute. Wis. Ora genang. Yen ora aku dhewe sing temandang gawe rampung perkara iki.
tan samar pamoring sukma sinukma ya winaya ing ngasepi sinempen teleng ing kalbu mengko tonggir Antarja wonten timbang dawuh Kanjeng Prabu aja nganti kedelarung-delarunganipun padha pancakara mundhak gawe dalan susahing para kawula lajeng resanipun wektu dina iki gandeng negara Ndrawati tak sawang kaya durung tentrem mula ingsun durung bisa prapting negara Ngamarta mung Antarja wae bali ya aturna marang ramamu ya adiku Werkudara yen to negara Ndrawati durung tentrem ingsun durung bisa tedhak ing negara Ngamarta ngayomi Gatotkaca nggone bakal nggayuh Wayu Senapati aduh lajeng minangka seksi kula sampun sowan wonten Praja Ndrawati menapa tak kanten adiku Setyaki supaya kinarya tandha seksi paseksen yen to Antarja wis tekan negara Ndrawati. Wih, ngestakaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Wis tanggap marang Sasmita. Wih, nggih, ngestakaken dawuh. Mara budal. Derek Antarja supaya minangka paseksen yen Antarja wis tekan negara Ndrawati. Ngestakaken dawuh nyuwun pamit, Pak Prabu. Sinongwati jagat raya jagat ingkang kinarya among kinarya among saliran hira Satijo ono dawuh. Kabeh kang dadi gegayuhanmu iku apa wis nyuwun ide palilah kelawan eyangmu Sang Hyang Nagaraja. Wah, iki yektosipun dereng. Nah, ingkang kaya mangkono wektu dina iki matekaji pameling supaya eyangmu bisa tedhak ing negara Ndrawati. Samengko disuwun iguh lan pamprayogane. Wah, nggih setaken dawuh. Kacarita nalika semono Sang Nata Prabu Bathara Kresna matekaji pameling. Saknalika gebyar-gebyar saka ngantariksa ana naga sak bangka tengental lampahe Sang Hyang Nagaraja.
Rasamar putraku Prabu Kresna ya panjalmaning Wisnu. Suka sasmita matekaji pameling marang ulun satemah ulun prapteng praja Dwarawati. Ger Kresna wonten timbangan dawuh apa kang dadi wigatine dene ulun nampa pameling supaya prapteng negara ing kene ana wigati sing kepiye? Aduh. Iki wale-wale menapa? Ing samangke Kang Mayah Bama Narakasura inggih pun setija gadah gegayuhan gayuh Wahyu Senopati. Lan ing benjang kepengin dados Senopati gula-guling yuda ing perang Baratayuda. Kepareng kula badhe nyuwun idipalilah lan nyuwun iguh pamrayoga. Murid sagedipun anggen kula lumampah. Wah. Oh, ngilah, heng. Kresna wonten dawuh. Sing ati-ati merga pancen wahyu iki sejatine dudu kewajibane putuku setija ingkang nampa nanging kabeh mau bisa dibudidaya. Kresna wonten dawuh. Pisan bae. Oh iya. Ya mung Kresna sing kudu pinter budidaya. Dina iki Kresna munggah kayangan Suralaya nyuwuna payomane Sang Hyang Bathara Guru merga kae tetungguling para dewa sing nguwasani Tribawana mesti luwih kukuh bakuh anggonmu bakal nggayuh kanugrahan Wahyu Senopati. Ngestaken dawuh. Kapareng kula nyuwun pamit minggah kayangan Kanjeng Rama Pukulun. Ya sing ati-ati tak enteni ana ing rebat kepanasan. Ayo setija akadi isaken dawuh Kanjeng. Sritinon langening pamyat busana maneka warana rangging kencana ratna prabandira layuku meter sindrang pandresi maruta
lara kemlepeting twaca suruh prasta kayu pangkeprapal puspita andraing siti ron mawur katyuping angin kukila bubar sumah